Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi at-tahirin was-sahabati ajma'in wa tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya hadirin jamaah musalla Baitus Salam Megare Ngelom ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel kitab Safinatun Najah samake faslun syurutul Fatihati. Setelah menjelaskan takbiratul ihram, samake kita ngelmoni Fatihah. Di sedaya kita hafal Fatihah, tapi perlu dielmoni. Yaitu terkait syarat supaya Fatihah yang kita baca di dalam sholat itu sah disebut sebagai Fatihah. Sah disebut sebagai Fatihah. Jangan-jangan kita menyangka sudah membaca Fatihah, ternyata tidak memenuhi syarat. Tidak memenuhi syarat, otomatis dianggap tidak membaca Fatihah. Melok lomba tapi didiskualifikasi karena persyaratannya tidak terpenuhi, termasuk di dalam rukun-rukun sholat, dalam hal ini Fatihah. Supaya Fatihah yang kita baca itu sah disebut sebagai Fatihah, maka ada syarat yang harus dipenuhi. Dan meriki disebutkan 10. Nek ten kitab iki 12, nek ten Safinah iki 10. Mulane ngaji niku berjenjang. Nggih. Mangke rada dhuwur malih, dhuwur. Niku nek kepingin kefahamannya itu betul-betul mantap, mutaqin, yakin. Boten setengah-setengah, boten koyokane, tapi betul-betul paham. Iku ngajine kudu diulang-ulang dan berjenjang. Tapi kadang kita niki boten sabar. Nggih. Nek ngaji fikih malih, walaupun ganti kitab sing luwih dhuwur, kadang-kadang perasaane niku lho kok dibaleni maneh. Biyen wis tau bab wudu, kok saiki bab wudu malih. Padahal kitabe ganti sing luwih dhuwur, luwih komplit. Nah niku kadang sering tiyang niku dikira kok dibaleni maneh. Pun utawi pira-pira syarate Fatihah iku asyaratun ana 10. Baik Fatihah yang dibaca di dalam sholat fardu maupun yang dibaca di dalam sholat sunnah. Baik sholat sendirian menjadi makmum atau ketika menjadi imam, itu syaratnya di 10 nih. Yang pertama at-tartibu. Maca Fatihah iku siji kudu tertib, urut. Mulai bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin. urut, alhamdulillah. Mulane pun aneh-aneh kok diwolak-walik. Moro-moro Ar-Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Diwolak-walik. Tapi diwaca kabeh. Niku meskipun semua ayat yang berjumlah 7 itu dibaca, semua ayat dibaca, tapi cara membacanya itu tidak tertib, boten urut, diwolak-walik, diacak. Niku boten sah. Boten sah. Tanpa khilaf nek niki ulama boten khilaf. Beda kalih adzan. Nggih. Adzan niku enten sing berpendapat masih diwolak-walik iku sik sah diarani adzan. Di mayoritas boten sah diarani adzan, tapi kan adzan itu sunnah menurut mayoritas. Sebagian ngarani adzan itu fardu kifayah. Sebagian ulama ngarani adzan itu fardu kifayah. Tenggone kitab Tadzkirun Nas niku diceritakno kali Habib Ahmad bin Hasan Al-Aqqas, kejadian ten Hadramaut zaman dulu ada di suatu perkampungan. Di dalam kampung niku enten ulama sing sepuh. Nggih minal habaib, ulama sepuh sing biasa sholat teng masjid di kampung itu. Lah muadzine niku rada aneh. Muadzine niku rada aneh. Tiange niku rada 11:30 ngoten. Nggih. Kadang waras, kadang boten. Niku nek adzan sifate menguasai. Sapa sing apik wani adzan nduk masjid iki disatu, dimungsuhi, dijatuhkan. Jadi mboten enten sing wani ngrebut adzan teng gone masjid niku kecuali wong niku wae. Padahal wong niku nggih kadang adzane bener, kadang mboten bener. Seringe mboten bener, diwolak-walik. Suatu ketika ada kunjungan ulama besar, tapi sik enom. Sementara teng mriku enten ulama sepuh, padha alime niki enom niku sepuh. Kaget sing ulama besar sing enom niki ketika berkunjung ke masjid niku kaget sebab adzane niki adzan ngene kok dijarno ae. Cara mriki ngoten iki. Adzan diwolak-walik ngene kok dijarno ae ya opo. Tapi dheweke jange ngelingno niku sungkan kali sing sepuh niku wae. Jange ngelingno kok ana sing sepuh. Akhire piyambake niki bisiki sing sepuh niku wae. Kandhani sing sepuh niku wae tanya. Cara mriki ngoten, Yai utawa ya Habib, kenapa adzan yang seperti ini dibiarkan? Ini kan masjid besar, kok dibiarkan? Terus sing sepuh wau fungsine adzan iku apa? Ya memanggil orang supaya datang sholat berjamaah. Sampai delok sing teko iki akeh apa titik kathah. Ya wis berarti fungsine adzan wis terpenuhi. Iki bedone kiai sepuh kali kiai nom niku ngoten niku nggih. Berarti fungsine adzan niku wis terpenuhi, wong-wong lho wis teko kabeh. Nah, tapi niku kan keliru. Ya coba elingno dhewe. Nggih, coba elingno dhewe. Akhirnya diparani. Mas, sampean adzan sing bener. Adzan keliru kabeh. Jadi sing dielingno. Sampeyan sing enom gak usah nuturi aku, sing sepuh ae lho ngejarno. Sing luwih alim, luwih sepuh ae membiarkan. Sampeyan gak usah ngelingno aku. Wah, niku. Jadi ada kebijaksanaan yang kadang-kadang niku sing enom niku durung saged memiliki yang seperti ini. Sebab niku nek dilarang rame tukaran. Ate wong iki rada wonten niku. Nek kekerasan ana sing luka bahkan terbunuh ya kok. Belani mungsuh wong sing setengah welas ngoten niku. Setengah gendeng, setengah waras. Nggih dijarno. Wong masyarakatnya ya wis ngerti, memaklumi, memahami. Oh, ini ada berarti supaya jamaah budal. Nah, niku enten sing ngoten. Tapi nek Fatihah mboten saged. Nggih. Gak iso diarani sah nek Fatihah niku mboten tertib. Mboten urut. Satu. Yang kedua, nggih. Bahkan nggih, sing pertama niku, bahkan meskipun tidak merusak makna, nggih, tidak merubah makna, tapi susunannya diwalik niku nggih tetep diarani boten Fatihah. Carane ya napa nek misale macane niku keliru mencolot, nggih diulang dari bacaan sebelumnya yang benar. Misale kadang polahe ngelamun, boten konsentrasi, macane niku mencolot. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kan enten Rahmanirrahim niku. Alhamdulillahirabbil alamin. Ayat yang kedua. Ar-Rahmanirrahim. Mari Ar-Rahmanirrahim terus dheweke kilingan kaya Bismillahirrahmanirrahim kok. Dibaleni malih Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Lho, kok mundur malih? Wonten niku nggih dibaleni Ar-Rahmanirrahim terus langsung digandeng Maliki Yaumiddin. Ar-Rahmanirrahim Maliki Yaumiddin. Ar-Rahmanirrahim diulang lagi terus diterusno Maliki Yaumiddin. Niku carane ngoten. Kok misale bulet mari Ar-Rahmanirrahim dadak alhamdulillah malih polahe kelingane koyok Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim kan diulang dua kali ya kan, bismillah ono Bismillahirrahmanirrahim. Terus secara tersendiri ada di ayat yang ketiga Ar-Rahmanirrahim. Niku kadang nek mboten konsentrasi walaupun jarang. Nggih. Sing sering kan niku qul ya ayyuhal kafirun niku sering nggih. Muter. Nek niku kan mboten masalah sebab niku mboten wajib. Tapi nek Fatihah menjadi persoalan kalau tidak tertib atau malah ada yang lompat ayatnya. Nek liyane Fatihah nggih keliru wonten mawon, tapi tidak membatalkan sholat. Nek Fatihah batal sholatnya. Nggih. Kalau selain Fatihah maca surat sing panjang, imame lali mencolot. Ada ayat yang dilompati, yo keliru. Tapi sholatnya tidak batal. Bedanya tak mriku. Tapi nek Fatihah mencolot utawa mboten urut, Fatihahnya tidak sah. Kalau Fatihah tidak sah, padahal Fatihah itu rukun sholat, berarti sholatnya juga tidak sah. Yang kedua wal muwalatu lan muwalah, nuli-nuli, berkelanjutan, berkesinambungan, tanpa jeda, tanpa berhenti lama. Berhenti lama itu melebihi kebutuhan ambil nafas. Nek berhenti untuk kebutuhan ambil nafas, itu benar. Bismillahirrahmanirrahim, ambil nafas. Alhamdulillahirabbil alamin, ambil nafas. Ar-Rahmanirrahim, wonten niku boleh. Tapi nek melebihi kebutuhan mengambil nafas, Bismillahirrahmanirrahim, sik meneng. Padahal cara ambil nafas wonten wis cukup. Meneng. Sampai makmum niku duwe Ana apa iki imam iki kok mandek suwe tengah Fatihah? Lah, ngoten niku berarti medhot. Medhot bacaan ayat-ayat Fatihah. Ser diputus. Karena tidak mualah. Ada jeda yang terhitung lama. Sehingga orang menyangka, "Lho, kok gak diterusno Fatihah?" Sampai ono kalimat kok gak diterusno Fatihah, berarti suwe. Oke. Tapi nek sekedar mengambil nafas kan tidak ada persangkaan seperti itu. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Wonten niku sik dianggap wajar. Tapi nek maliki yaumiddin, imame nang ndi? Sing maune salat karo merem melek delok imame. Sik ono imame iku. Ya. Lah, ngoten niku berarti tidak memenuhi syarat yang kedua, yaitu muwalah. Muwalah niku berkelanjutan tanpa jeda yang lebih dari kebutuhan mengambil nafas. Ambekan niku ya harus. Nggih. Ambil tarik nafas terus membaca. Itu harus. Apa mboten kuat. Yang ketiga, wa mura'atu hurufiha, lan ngreksa, maksudnya jogo, maksudnya membaca dengan benar dan tidak sampai hurufnya itu hilang, tidak dibaca. Wa mura'atu hurufiha, lan ngreksa jogo piro-piro hurufe Fatihah. Hurufe Fatihah niku nek ditotal ada 138. Hurufe Fatihah niku kalau ditotal ada 138. Niku tanpa menghitung tasdid, tanpa menghitung hamzah wasol, alif wasol. Delok huruf-huruf sing tertulis niku. Tapi nek ngelebokno tasdid, tasdid niku kan sakjane enten loro. Ar-roh, ar-roh niku alif, lam, ro disukun, ro malih di fathah. Ar-roh. Sami kali iyyaka hamzah di kasroh, ya sukun, ya malih fathah. Iya, ngoten niku. Tanpa menghitung tasdid, tanpa menghitung alif atau hamzah wasol. Nek dihitung kabeh sak alif sak hamzah wasole niku kabeh 155 Fatihah. Nah, 155 itu tidak boleh ada yang hilang ketika membaca Fatihah. Niku jenenge syarat yang ketiga, mura'atu hurufiha, menjaga hurufnya Fatihah tidak sampai hilang, semuanya terbaca. Niku mah. Atau malah diganti dengan huruf yang lain. Hurufnya gak hilang tapi diganti. Ba diganti ta. Nun diganti ya. Nah, wonten-wonten niku jenenge boten mura'atu hurufiha. Bismillah diwaca tismillah, tismillah. Nah, niku ganti. Utawa malah bae ilang. Boten bismillah tapi ismillah, ismillah, ismillah. Boten bis tapi is. Ya, ngoten niku nggih ilang. Menghilangkan satu huruf. Berarti tidak memenuhi syarat membaca Fatihah. Berarti gak dianggap maca Fatihah. Kalau tidak dianggap membaca Fatihah karena ada hurufnya yang hilang sengaja, maka sholatnya juga tidak sah, wong Fatihah gak sah. Urutannya itu mana? Yang keempat, wa mura'atu tasydidatiha. Lah, ini kan dilebokno pisan. Lan ngreksa jaga pira-pira tasdide Fatihah. Nanti ada di belakang itu tasdidnya Fatihah niku ada 14. Jadi sak surat Fatihah tok niku tasdide niku ono 14. Berarti ada huruf yang kembar 14 jejer loro berdampingan. Kaidahe niku kan wonten, nek ana huruf niku jejer loro, bahasa Arab niku sering diidgham. Walaupun huruf jejer loro niku asline sing pertama niku berharokat, sing kedua ya berharokat. Bahasa Arab niku wonten madada. Diidghamno dadi madda yamuddu maddan. Asale madada dadi madda. Iyaka niku asale i disukun terus ya di fathah. I ya. Ini panjang sebab ada ya sukun. I ya ka. Lalu diidghamkan ya sukun bertemu ya menjadi i ya. Boten i ya ka, boten i ya ka, tapi i ya, i ya niku tasdid. Iyyaka na'budu wa iyya. Macane boleh dadi idgham. Nek boten idgham niku wau i ya, i ya, boten wonten niku, boten idgham niku jenenge. Nek idgham dadi iyyaka. Ini dielmoni. Walaupun kula jenengan iki wis apal Fatihah dan insya Allah Fatihah bener ya. Fatihah bener niku nek wani dadi imam niku. Mangke engko nek keliru mesti ana sing ngelingno. Sebab Fatihah rukun, gak oleh keliru. Kelirune dibaleni aja didadekno imam. Mesti enten sing aja didadekno imam. Fatihah gak bener kok iki. Kok garai makmum iki kacau. Nggih. Mamang sing dadi makmum iki sapa gak Fatihah ngono iku ngoten. Nek surat-surat pendek atau yang lain itu cara keliru disalah, tapi boten sampai batalno sholat. Nek Fatihah batal sholat karena rukun Fatihah itu. Pun yang kelima, wa alla yaskuta saktatan tawilatan. Lan yen to ora meneng sapa wong saktah. Saktah itu diam meskipun tanpa ambil nafas. Nek diam ambil nafas niku jenenge waqaf. Jadi diam itu ada dua, ada diam yang ambil nafas itu jenenge waqaf. Biasanya di ujung ayat. Biasanya, tapi boten kudu, di tengah-tengah di pokok koma nggih, atau gak kuat nafas terus nek kalimatnya niku tidak baik dibaleni mundur titik ngoten niku. Tapi nek kalimatnya niku wis bagus kari terusno mawon boten napa-napa. Nggih. Misale ten iki lho, misale. Iki sering dadi koyok kewajiban padahal boten napa-napa. Artinya boten napa-napa niku salate tetep sah. Tapi lumrahe wong boten wani, soale cara ngaji Qur'ane ngoten karo gurune dikerengi. Ten gone niku siratal ladzina an'amta 'alaihim, ambil nafas, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wonten niku sah salate. Meskipun cara ngaji karo guru sing ahli Quran mboten oleh. Wakaf sing kaya ngono iku kurang apik, mboten ngerusak makna. Wakaf niku, wakaf di situ tidak merusak makna. Sing ngerusak makna niku niki wailul lil musallin. Nah, niku ngerusak makna. Tapi nek siratal ladzina an'amta alaihim, yakni jalan orang-orang yang telah engkau beri nikmat kepada mereka. Aman nih. Berarti ambil nafas niku aman. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bukan jalannya orang-orang yang engkau murkai atau yang dimurkai, bukan jalannya orang-orang yang dimurkai dan yang tersesat. Aman, betul terus aman. Kathah ulama habaib sing berhenti ten mriku itu sangat banyak. Karena memang tidak apa-apa, tapi lumrahe wong sing ngaji Quran niku mboten oleh. Sehingga kadang kereng nek ana imam mandek lho wonten niku, kadang enten sing ngrasani keliru imame iku, lapo mandek nang nggone siratal ladzina an'amta alaihim, kudune diterusno. Wonten niku sering kula krungu wong ngeritik imam yang berhenti di situ, padahal mboten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa. Sebab niku satu, tidak merusak makna dan itu sudah di koma yang tepat. Koma ini wis bener walaupun durung titik, tapi niku koma pas. Nggih. Niku pun pas. Tidak membatalkan Fatihah dan berhenti di koma yang sama, yang tepat. Plus niku nek digabung, tidak semua orang nafasnya niku kuat. Sehingga rai ono waladdallin. Sehingga rai niku nafasnya gak kuat niku. Niku butuh ambil nafas lagi niku. Tidak semua orang niku kuat. Nek boten persiapan ambil nafas yang panjang terlebih dahulu. Nek ambil nafas terlebih dahulu nggih kuat. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kuat. Ya. Akhirnya nek boten kuat waladdallin, dereng lima harokat. Padahal niku khilafe antara 5 dan 6. Sebab niku mad wajib muttasil atau mad lazim. Mad wajib muttasil niku waladdallin. Nek boten kuat waladdallin, waladdallin, ada alif lima, panjang lima yang dihilangkan. Dua alif setengah, dua alif setengah, satu alif niku dua harokat. Nek melok sing lima harokat niku dua alif setengah. Kalau dia membaca dua, berarti hilang satu setengah, hilang satu alif setengah. Nah, wonten niku ya kok hilang satu alif setengah niku termasuk muro'atu hurufiyah napa mboten? Lah, dan mriku mangke khilaf para ulama. Nek delok dohire ya mboten muro'atu hurufiyah. Nggih, sebab kono iku panjang. Panjang itu berarti nek dikatakan dua alif setengah, berarti ten mriku ada dua alif dan setengah alif. Iku nggih huruf, dua alif itu huruf, alifnya dua plus setengah alif. Walau lah niku gara-gara belani disambung. Tapi nek berhenti siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, niku wong mesti saged karena ambil nafasnya tetap sendiri. Niki kula sampekno. Nggih, nek iso sambung alhamdulillah bagus. Cara salat yo gak keliru, cara ngaji tajwid niku nggih mboten keliru. Nggih. Sehingga aman. Gak dikritisi kalih guru-guru sing ngaji tajwid. Nggih. Tapi umpomo mboten kuat nafase, berhenti saja daripada nanti membuang waladdallin yang harusnya 2,5 alif atau 5 harokat menjadi satu alif, waladdallin, kependekan. Kependekan itu menghilangkan satu alif setengah. Satu alif setengah itu kalau dihilangkan, apakah termasuk mura'atu hurufiha atau tidak? Lah, malah jadi persoalan mana? Gara-gara belani mboten ambil nafas. Gitu loh. Maksud kula ngelmone niku koyo ngeten iki lho nggih. Kadang wong niku cuma protes tok dengan tinjauan tajwid, padahal sholat niku mboten musabaqah tilawatil Quran. Sholat ini mboten perlombaan tajwid. Sholat ini sing penting Fatihah yang dibaca itu sah dikatakan sebagai Fatihah. Meskipun secara ilmu tajwid beda malih, tajwid itu kan membaca Al-Quran dengan bagus. Jawwada yujawwidu tajwidan itu maknanya jawwad itu bagus. Jadi mboten sekedar sah, tapi kelasnya lebih tinggi, bagus. Sementara sholat itu standarnya itu sah mawon, meskipun tidak bagus-bagus amat. Ngaten nggih. Mulane mboten kudu imam sholat niku sing qori. Maksudnya sing qori niku sing juara qiraah. Mboten kudu, siapa saja yang membaca Fatihahnya itu tidak sampai merusak makna, atau siapa saja yang di dalam membaca Fatihah itu memenuhi 10 syarat ini, meskipun bacaannya tidak bagus tapi tetap diarani sah. Jadi enten standar dua. Nek cara fikih standar ini ku sah ngoten mawon wis cukup. Nek ilmu tajwid mboten sekedar sah, tapi yang bagus. Niku tajwid niku bagus. Mulane luwih ketat. Ketika ditinjau dengan ilmu tajwid lebih ketat lagi membacanya, dan sholat itu tidak harus dengan tajwid yang ketat. Malah nek cara Imam Ghazali dan Ihya wonten niku makruh. Sholat kok terlampau memperhatikan tajwid dan sifat-sifat huruf, makhorijul huruf, sifatul huruf. Wah, niku nggih berat. Misalnya ngeten. Maca ba niku sing bener kan mboten nate metu angin cara tajwid niku. Jenengan tes, jenengan nek maca ba niku padha karo maca b, b, bis, bis, metu angin. Niku nek cara tajwid mboten tajwid. Tapi nek cara Fatihah salat niku wis sah. Jenengan maca bis, anginnya metu iki. Bismillah, bismillahirrahmanirrahim utawa rohe tebel. Bismillahirrahmanirrahim. Wonten niku cara salat sah. Meskipun cara tajwid jenengan dikelirokno. Bae aja bi ngono. Bae iku bi, bismillah, bis, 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 bis. Mboten enten angine. Niku nek ilmu tajwid ngoten. Lah, salat nek di model ngoten gak sakabeh wong-wong niku. Berat. Wis pokok kerungune niku bismillahirrahmanirrahim. Terus hae gak oleh mambu kho. Gak oleh rahim, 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 rahim. Enten iki mambu kho. Cara tajwid keliru. Kudu hak sing gak ono kho. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim, boten rahim, rahim. Serine kan niku mboten napa-napa. Wonten nggih. Iki maksud kula nyelmone niku ngoten, sebab Nggih, teng sekitar sepanjang mriki ada perselisihan terkait makmum sing qori. Qori niki sing kula maksudno biasa diundang qiraah. Tajwidnya bagus, banyak guru Quran. Kali imam sing kelasnya imam musola, imam langgar, geger. Kula ngaji, kula terangno kaya ngeten iki. Mboten trimo sing qori ini. Karena dia tidak bisa meninggalkan pesan gurunya. Kulo biyen iku ngaji Fatihah tok niku 3 wulan mboten khatam-khatam. Kalih guru kula dikongkon balen-baleni. Lho, niku tajwid. Niku mboten terkait dengan keabsahan sholat. Nggih, masih kula biyen yo ngoten. Tapi kalau kita berbicara fikih, niku standarnya sah. Mboten standar tajwid, niku kudu paham. Wong kadang pesene guru biyen waktu ngaji ketat diterapno nang ngene wong liya. Nek dheweke urusane dhewe. Tapi nek wis diterapno nang wong liya akhirnya mboten iso mengikuti seperti dia, lalu dia memvonis niku gak bener, didadekno imam gak bener. Lah niki ya wis imam ono dhewe ae, mulai subuh, isya, maghrib. Nggih. Lah niki lho, niki maksudnya kula terangno niku nek jenengan nemoni imam yang seperti itu, siratal ladzina an'amta alaihim, ambil nafas. Boten napa-napa dalam sholat, boten standar tajwid. Iku kudu dipahami, nggih. Dalam sholat itu sudah dianggap sah sholatnya. Karena niku tidak merusak bacaan Fatihah. Nggih. Tidak menghilangkan huruf-hurufnya Fatihah. Justru ketika dipaksakan wasol, akhirnya nafasnya gak kuat, waladdolinnya akhirnya doe itu asalnya lima harokat atau dua alif setengah, terus akhirnya cuma didadekno loro, dua harokat atau satu alif. Lah itu malah tanda tanya. Oke, boten kula jawab. Itu tanda tanya. Itu dikatakan menghilangkan hurufnya Fatihah atau tidak? Nek delok dawae ya wis ana, tapi dawae itu sesuai dengan mad wajib muttasil atau sesuai dengan mad tabi'i biasa atau mad asli biasa. Nah, itu ya nopo ngoten. Gara-gara ngerti tajwid tapi mboten ngerti fikih. Ngerti tajwid tapi mboten ngerti fikih. Ini sering jadi geger. Tajwidnya bagus, tapi fikih tidak bagus. Niku mesti ngeritiki imam-imam ini. Jadi dheweke salat niku dadi juri. Keliru imam. Imam ini keliru. Oleh dheweke gawe standar tajwid. Nah, niku wonten. Nggih, pun. Tidak boleh diam. Diam dan mriki saktah. Saktah berarti tidak mengambil nafas. Contohnya di Quran itu saktah niki. Kalla bal rona, kalla bal rona ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalla bal niku saktah. Soalnya nek boten saktah idgham mutaqaribain. Kalla bar bar. Nek boten saktah macane bar. Soalnya lam sukun bertemu dengan roh. Makhrajnya lam dengan roh niku dekat meskipun hurufnya berbeda. Tapi makhrajnya dekat. Mulane jenengan nek ngaji tajwid idgham bila gunnah niku hurufnya dua nggih, lam kalih roh niku. Karena dua huruf ini satu makhraj. Tempatnya sama, dekat gampangannya. Nggih. Lah niku diidgham. Tapi karena saktah bacanya tidak idgham, kalla bal bal, macane bal tapi dipedhot. Iku jenenge saktah. Tanpa ambil nafas. Kalla bal rona. Lah, tunggale enten malih. Iwaja, qayyima, iwaja, surat Al-Kahfi niku lho. Qayyima niku nggih saktah. Lah, saktah di dalam Fatihah niku ndak boleh panjang, طويلة kang dawa, mboten oleh. Tidak ambil nafas, tapi dia berhenti di tengah-tengah ayat lama sehingga terkesan memutus. Misalnya ngeten. اهدنا الصراط المستقيم. Niku saktah. Niku keliru karena terlalu panjang. اهدنا الصراط المستقيم. Niku jenenge saktah yang lama. Contohnya ngoten cara salat. Utawa الحمد لله رب العالمين. Al mandek. Mandek suwe, tapi nek alhamdulillah misalnya ana wong wonten alhamdulillah, ale niku pedhot. Al kaya enten ketukane ngoten. Tuk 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 tuk. Ten langitan niku metode ngajine ngoten, gawe tutukan tuk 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 tuk, niku gawe nentokno satu harokat, dua harokat, sehingga panjangnya niku gawe ketukan ngoten niku. Lah, niku ngoten. Alhamdulillah, الحمد لله رب العالمين. Mboten napa-napa. Nggih. Tapi nek lama, الحمد لله رب العالمين, dibaleni mawon Fatihah ngoten niku. Karena itu saktahnya lama. Padahal syarat yang kelima وألا يسكت سكتة طويلة. Ini di ilmu ini. Kita Fatihah wis, kula mboten kuwatir, jenengan Fatihah wis apal bener. Iku nek ilmu. Yang keenam ini terkait mesisan. ولا قصيرة tapi يقصد بها قطع القراءة, atau saktahnya itu sebentar tapi ada kesengajaan untuk tidak melanjutkan bacaan Fatihah. Misalnya al utawa ih waw. اهدنا, tapi waktu ih niku langsung do atine wis kata terusno Fatihah. Al wis kata terusno Fatihah. Walaupun boten suwe sajane. Alhamdu, alhamdu. Tapi waktu al tengah-tengah ini pun do ati muncul kata terusno Fatihah. Niku nggih batal Fatihah, kudu baleni teko bismillahirrahmanirrahim. Dibaleni ayat sadurunge. Nggih, carane dibaleni ayat sadurunge. Jangan diulangi dari situ. Nggih, supaya kok boten dianggap medhot, sebab mangke wau niku mualah. Sebab supaya di nopo tidak menghilangkan sifat mualah. Jadi nek sing keliru niku ayat yang ketiga, jenengan baleni ini teko ayat yang kedua. Sebab nek ayat ketiga keliru terus jenengan baleni teko ayat ketiga, waktu keliru niku masa atau jeda yang jenengan keliru niku dianggap memutus mualah atau tidak, niku ulama khilaf. Karena kan terpotong niku antara dua dan ketiga niku terpotong yang keliru tadi. Paham ya? Terpotong yang keliru tadi. Berarti bener ayat kedua, terus keliru, terus bener ayat ketiga lah. Keliru ini dianggap memotong atau tidak? Nek diarani udzur nggih boten memotong, tapi nek diarani boten udzur. Nah, mulane sing aman baleni teko ayat sing bener wae. Boten dibaleni pas sing keliru no, tapi sing bener itu tidak. Iku sing aman. Walaupun ten mriki nggih ana sing ngarani sah, niku enten. Fikih niku wis enak pokoke. Nek ngerti fikih niku enak enak. Tapi nek ngertine cuma tajwid niku rumit. Nggih. Rumit. Imam niku salah kabeh, duwe piyambake niku salah kabeh. Oleh ngertine cuma tajwid, boten ngerti fikih. Sampun. Niku 6 syarat. Besok syarat yang ketujuh. Nggih, syarat yang ketujuh. Nah, niku insya Allah nanti dilanjutno kali. Ustaz Syafi'i. Jadi kula izin sekaligus mohon doanya, mudah-mudahan diparingi lancar, selamat, sehat, budal mulih, manfaat. Niku pertemuan berikutnya tanggal 1. Sabtu berikutnya itu 1 atau 30? 1 kan sini. Nah, niku tanggal 24, terus tambah 7 dino tanggal 1. Nah, tanggal 1 niku nanti digantosi Ustaz Syafi'i. Terus tanggal 14 berikutnya niku nggih tasik, kok tanggal 14? Oke, Sabtu berikutnya tanggal 14. Nomor 15. 15. Oke, 1 ditambah 14. Tanggal 15 itu kemungkinan nek kula pun dugi nggih kula sing ngaji. Nggih, tanggal 15 niku, sebab mantuke niku tanggal 14, tapi kan mandeke teng Jakarta rumiyin. Nah, 15 niku tutup mriki niku napa isuk napa bengi. Nek tutup mriki isuk, siang, sore ngaji. Nggih kula sing ngaji, tapi nek tutup mriki niku kula niku bengi nggih repot, kasihan. Pas 15 niku pas kula ten griya, cuma ten griya niku teko isuk, teko awan, teko sore, teko teko bengi. Nek teko isuk, awan, sore nggih ngaji kula tanggal 15 niku. Tapi nek teko bengi nggih mangke tetep digantosi Ustaz Syafi'i. Nggih. Ngapunten ingkang kathah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Oke, barangkali ada yang ditanyakan. Nggih. Biasanya. Mboten napa nggih, isake tetep mundur titik nggih. Biasanya untuk membedakan antara hamzah sama ain itu agak Lah, niku tajwid. Secara ketat lho nggih. Secara ketat. Niku tajwid. Nggih. Tapi nek secara fikih niku sulit. Sulit. Dan itu ditoleransi. Misalnya ini, siratal ladzina an'am. Sing pertama hamzah, sing kedua ain. Siratal ladzina an'amta, an'am, am, am. Niku nggih angel. Kadang wong niku keliwatan wonten mawon, maksudnya mboten konsentrasi. Siratal ladzina an'amta, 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 padha hamzah. Wonten niku ditoleransi, dimaafkan. Nggih, dimaafkan wonten niku. Angel wonten niku. Oleh jenengan kudu eling-eling huruf lah. Banyak orang itu yang tidak tahu letak huruf yang dibaca itu pas huruf nopo, kata wong mboten ngerti niku. Sing diwaca itu pas huruf nopo. Sing penting ketika didengar itu orang tidak langsung salah paham maknanya. Untuk itu tidak salah paham makna. Beda nek an'amta diganti an'amtu, itu langsung salah paham. Walaupun beda harokatnya tok, hurufnya tetap tak, tapi harokatnya dirubah. Siratal ladzina an'amtu. Lah, itu ngerusak itu. Maknanya langsung berubah. Yang aku beri nikmat, nek an'amta yang telah engkau beri nikmat, engkau ya Allah. Tapi nek diganti an'amtu, sing ngrungokno langsung maknanya lah berubah. Lah, niku bermasalah. Tapi nek an'amta, bedakno ain kalih hamzah niku nek boten tajwide bagus wis yakin boten kata sing boten lolos nggih. Nah, niku termasuk ya yang seperti itu sing kula maksud niku. Supaya napa? Supaya jenengan niku salate niku nyembah Allah, boten nyembah huruf. Cara Imam Ghazali. Akhirnya jenengan salate ngeten, nek ane merhatekno huruf kaya melok perlombaan qiraah, musabaqah tilawatil Quran. Siratal ladzina an'amta, an'amta, an'amta. Tapi alhamdulillah pas sholat sunnah niku iyyaka na', sebab niku ain. Lah wonten niku yo angel. Tapi kalau untuk pribadi mboten masalah, nggih. Untuk pribadi mboten. Kula nek maca kepingin sing bener, baik secara fikih atau secara tajwid, mboten keliru. Tapi kalau ada orang lain yang secara fikih itu sah, hanya tidak baik dalam ilmu tajwid, terus jenengan tarik imam ini gak bisa jadi imam ini kok. Lah niki persoalan. Niku jenenge napa ngoten niku? Mengkithik ta sombong ngoten niku nggih. Enten wonten niku nggih, kerenge luar biasa. Imam keliru titik niku langsung disemprot. Janganlah, harus tahu fikih. Jangan pakai standar tajwid saja. Salah satunya ngoten niki. Nggih, salah satunya ngoten. Angel niku nggih, wis yakin kula nek nyeleksi jenengan di dalam urusan tajwid. Mulane kula dhewe maca Fatihah niku nggih wis biasa-biasa, mboten kok kula tajwid-tajwidno niku nggih mboten. Supaya napa? Supaya tidak dianggap bahwa bacaan yang persis benar secara tajwid itu menjadi wajib di dalam sholat. Mboten wajib. Sing wajib niku Fatihah sah, niku wajib. Lah syaratnya Fatihah sah 10 niku wau. Nah, paham nggih? Pun saged membedakan antara membaca Fatihah dengan sah dan membaca Fatihah secara tajwid. Niku beda, beda banget. Beda. Nggih, beda. Nggih wau niku bis Allah, Allah, Allah. Niku tarkik. Roh niku enten kalih, enten tarkik, enten tafkhim. Saliyane makharijul huruf, sifat mawon beda. Bak niku napa? Hames napa? Nek hames nek ana ngewese. Lah bak niku mboten hames. Malah kol-kolan, malah mantul. Sehingga kudu tak kaya cakram ngono nek mandek. Tek. Niku manten nggih. Pun aman-aman jenengan iki Fatihah aman. Kula selama ngerti ana sing imame nek kepiye aman Fatihah mriki aman. Nggih. Tidak sampai membatalkan Fatihah. Perkara menurut tajwid niku ana sing gak apik, oh niku gak masalah, gak masalah. Nggih, cara tajwid. Sambung. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. Ngapunten ingkang kathah sareng-sareng. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa.